mengkali olahraga kok kersane langsung sehat. Nggih, monggo. Ah, mbok demo kesel kira lho. Pacar. Nggih, lah wong anu demi ponakan mboten napa-napa. Demi ponakan. Nggih. Kali kersane ngertos mriki kok. Nah, nggih, Lur. Pun meh dugi. Celak punan. Ini kumpul mireng sak tikungan malih. Sak tekan malih. Nggih lah niku lho. Semangat pokoknya. Demi Mas Beton. Mas Pacar. Biasanya masuk pinten kang ser munggah lho. Anu masuk kali. Kali. Kali disurung. Mati sih nunggu, esen nih terlalu marah. Kali was. Kali ramu ya kali ini dua orang mbak. Dedek rangkung kadek ruwes rek masih nembul bangkung cilul dok mantel mantel wis kok sedek keng jawi mawon sing ketinggal kaget tangsa iki amarga sakrate wae nang utung eta kocak lindri lindri inggo anggal satu lulus rajo suwane pun putra pandet negeri yo kerjakan wonten ing sasono jabar niku dene kaya sedya mugi agar kula sesane ati jor pagi pagi ingkang sampun sedal ing dereng samapta lan mugi jemaah dipirangan pun mugi sagem anggota kegelas anggota raras ingkang tegas anan ya piyambakan mugi antara kene mugi mriko pasane mugi baru mau ingkang sadya kadang menawa pun kelangan wong bagus wajar mugi tergantung kemandang para pembudi yang di sebuah kamu jangan ingat sabur pas bulanmu untuk sekeca akhir akhirnya pun mendengar nanti sakit so kali martiku sempat kita diberalih mungkin atas pari purnani pun pahdi bahan mau negeri karyahan siap menikmati ya ya awal bisan lur kita lembian magetan kakai bisa nih wis rawuh beberapa elep ratusan ini minggah mandap nih pak lemes oke kali olahraga kok pun celak kantun biasa mas oke ampun celak, Mbak, niku lho kanten kidul niku lho. Alah ampun ketinggal kok. Mboten niku lho, belokan. Tunggal niku pun dugi, saestu kok. Mong kalih olahraga kok kersane langsung sehat. Nggih, monggo. Ah, mbok demo kesel kira pacar. Nggih, lah wong anu demi ponakan mboten napa-napa. Demi ponakan. Nggih. Kali kersane ngertos mriki kok. Nah, nggih lurus niku. Kula ki ambak nggih tiyang tebih kok tiyang ebel kok. Nggih. Bot-bote glepan sak piring. Nggih, kedah semangat. Arep mlaku dhewe. Pun celak ketinggal punan piye. Pun meh dugi. Celak punan. Niku pun mireng. Sak tikungan malih. Nggih lah niku lho. Semangat pokoknya. Demi Mas Beton. Mas Pacar. Biasanya masuk pinten kang ser munggah lho. Anu masuk kali. Kali. Kali disurung. Kali disurung.
Neng lembean mboten minggah ngeten niki rada sane nggih. Datar nggih. Nggih nggih. Iki ora ana 3 kilo wae. Nggih enten no nek king riko, king pertigaan lebet iki. Pun celak pun meh dugi kok. Burung naik benek. Pun ireng niku tikungan niku. Pun pun celak tikungan niku pun anak dikawal Mas Anto gih, gih monggo. Jalan-jalan, guys. Aku yang melu ngawal, guys. Masuk ya rakyatnya apa? Lah ibu ya kesel. Apa ya rakyat mes? Melu besan wajahnya diketok nih lor. Mau darah nih syutingan nih wong liom. Darah nih video lah jaluk. Nggih, pun biasa. Si Griyane Riki. Apura bagian janur belarak tuwek hari kan. Sisak bar mantenan tercetek geni. Ayo cek. Lapangan ya. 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 Ya.
Pak, ayo tak yakin ini. Jangan segak-segak ini aja. Bener dong. Terus ini aku hak, ya orang mau hati. Ayo, hak ini yang ini. Tunggu lagi jam. Tengah bapak sore ya. Ayo semangat kan, bangga. Menuju ke Parangka di Bagatan Salataris Minongkot Amerwakan Ni Lelipur Campur Sari Wotene Piti Kalau Dagan Ejak Berito Kemarang Beriko Menten Sasmito Saking Pangar Sanding Pahargian Negang Badi Agasto Beriko Panggi Tuma Pahingat Di Juno Panggi Wonten Ing Sasono Pahargian Injang Beriko Nurut Sata Taneng Adat Widi Widu Negang Sampun Sinengker Parangka di Bagatan Penunjuk ingkang Bapak Anasta Pambio Woro Wontoni Puna di Jono Panggi Menurut Sapa Tani Atat Widi Widi Negang Sambu Lumampahkan di Bagatan Kasih Gek Salatawis Sekar Magdo Campur Sari Penunjuk ingkang Meriko Sampun Pinici Angkat Rekan Adi Joro Sason Lepun Pando Yusworo Kasumangga Agen Nuhun Oke, gue paduun Terima kasih Allah pun kau kemas koro yang sampun paling wakdal Ini Betul agung atur agen Yudujeng siang Sobat yudujeng rahu Kunjuk dematang siang di para tamu Pepu dan bini sepuh Uki sambut daya nipun Uki tamu undangan ingkang sampun kastu Rabuh wonten inggri kalian dalu puniki Siang puniki Betul agung uki Kanti tunggu pangestu panjenengan Rahayu ning setio sangi panjenipun Bopo Kianto Uki saya pencari pun Ibu Binti Khairun Nisa Uki pencari pun ikan sabun atau pintar maningan sepuhang rakit sekar cemkong mulia abiwul siwi Iki menikokang putra putri ini pun ingkang angan sesilih pun gedo ayu ananda Setiana Nur Abifah ngateringi Pikantu kelapa wong bagus Joko Tumarun Mudo pun Fajar Arifin Putra saya pencari pun Bopo Jumianto Ibu Suyati Ikan Mije Sangking Teratah Dung Panji Lebihan Kabupaten Magetan Jawa Timur eh, Ikan Isya Allah Sautawis Redal Karena Terniku Ugi Sambun Samabdo Dende Mugi Bangki Jumbuh Kalan Kawan Tenan Piriji Pembunden Ikan Sambun Jenagenah Ikan Meniku Panggi Agen Tutang Pemandian Saribin Ikan Meniku Pendaripun Beposita Ikan Bangki Taksi Nopo menika nggih mempersiapaken wonten ibu rapi kangging putra penemban saripun anginipun bangke angayai pandi Lalu ugi wontenipun kaludhaken menika ugi dipun praktisaken saking CG Salon ingkang dipun pangsani ugi Ibu Wiwit ingkang mijil saking tlatah Merayan Ngrayun Ponorogo namung sakderengipun dipun samaptaken kunjuk dhumateng para sedulur kathah sutresna mliginipun wonten ing kaludhangan siang menika ingkang sampun kasebut rawuh ingkang imbijangipun kagungan hajatan tasakuran resepsi putra putri panjenengan ngras pantos kangge promosi ampun tidur-tidur malih ampun mamang-mamang malih cingki salon riasipun ugi mboten tebih saking mriki nggih menika mangkalipun wonten ing desa Merayan Merayan Ngrayun Ponorogo nggih ugi bendanipun siap-siap ngadosi panjenengan ugi dipun beriahaken kan elektron campur sari Sekar Madu oke dijenenge sang taking tratah Merayan Ngrayun Ponorogo anggenipun amulat wadono ngati sariro putra temanten putri sampun paripurno daya-daya emangke kalarapaken wonten ing sasana damparinggo dene emangke kepareng sedya jengkaring Sri Atmaja binangan tiyang putri mugi kaburodo kulipun gendeng ketawang Sekar Bejo panguk legeng pitasmara lumantar kulutur sumangga kawula dherekaken Kamu sudah beri ingatan, mau anak-anak, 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 mau
Ibune pilihlah Dewa Pangestu. Pinarung suwaning pratunggu angrangin babar ketawang Sekar Tejo. Engkang mengambar habararu katiupeng samiro namun dolo lah puni bersangju dan bagian wotengri kalenggahan siang puni menang silibat asmane gendu ayu ananda setia nantun afifah kabut mije sangking sangsono bayaru bade kabiwodo wiwit timur tansah diwulang ingreh kautaman pramila datang mokal kalamun teruruh pasemoni tajem pulatane sesuai sarwa patut lembut lulut morar elati sinungging eselik terpemar dari wasi yandu orang mbak. Dekat rangkung katuk ruas rek mau si nembul bangku cunul dok mantel mantel mus koko seteng keng jawi mawon yang ketinggal kita saiki amarga sakrate gawe kutung netra kocak lindri lindri inggo anggar sajuklo ketep jaya tawang tatap lindri toto ngedep ada markangi grono grungi berwinang manggis karena kuat sobat takut mereka sekali bocil mendorak ya omong ya omong ya jonggo anggulang ulang karno haja berbukit pangedaan raju mas kami doramu jokong bagi angkat bos kita suka ya Tuhan agni wapi nentang kerisi anak mucuk ajung kubah mukang gang sirik khas muski kemlar halmana kecek inggang mohdo lama anikul hangga meragakin tungkak terjilongko jempol bayar sirai sarang layak Tuhan ujiwan ik semua gila-gila diwono gagi-gagikan temen perhatani mudah arumengkan bagyo dekandeng mowo memani ini terkantakan dan anak buhago urunglah nebu depan dereng no mesti nih kulauin melu besa no perat bareng panggil manten nih gitu enak nih kopnya para bareng ngiring nih manten nih ngiring nih mantai nih oke okay. kalau Ki mas ngajar Ki aja mundur-mundur lulus harjo suahi pun putra pandet putri lu yang kerjakan wabarnya kesaksuan rodak barang itu ini kore sedio mugi agar ulas setan yang hati jor pagi maki ikan serta sedal lagi dari sama itu lalu di iman kebirangan pun buku sakun anggota kegelas anggota raras ingat kegis anggota yang berangkat
Terima kasih.